Nggih. Wah, jan ya. Sekedhik malih. Nah, niki wonten panyuwunan tetembangan podang kuning saking Pak Muji kagem dulur lanang Kang Mas Narto. Lah nggih, podang kuning. Niki mbok pilih Mas Dalang kapure bawa mboten ana napa, yo. Mengke kersane Mbak Yu sing terusne podang kuninge. Nah. Sinten? Mas Dalang, yo. Enggak. Tingale kok mboten wonten lah. Mboten iki piye to? Mboten. Sing anu niku pengedang ini nggih. Mergi anu napa rencang-rencang niki pun anu suarane niku radi nggih gerak. Gerok. Nggih. Geroke pripun? Nggih saking laris leh nabuh ngeten iki. Ngoten iki. Ngatos gerok. Cobi pengendange. Mas Putut. Mas Putut monggo. Putut monggo Mas. Monggo Mas. Sinawang tatan boseni. Iki dapuk dialang tenan iki janan. Weh. Cok aja greget. Greget dalang Pak wonten niki. Greget dalang. Nyawang wong ayu leman. Wah, iki wong wedok gampang kidul yo ngene-ngene iki. Kula gitu Bapak. Rekoso tak lakonane anggeraku ento nyawang wong ayu lambemu abang yen matu aku wis ayo suara nelas nopo itu. Angger tresna kumbo tompo Weh. Mas Putut, suarane mantep kok. Iki suara ngono nggih catur barang jan mantuk. Mboten patek, Pak. Enggak, ya niki dibacutke podang kuning. Niki saking panjenenganipun Pak Muji kagem Kang Hamengku Gati. Mas Marto. Monggo, Cong. Langsung dandut Mas, Mbak. Mumpung menika pengendangipun saking Cirebon, Mas. Asli. Cirebon. Wah, cocok iki ya.